Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismawais. Halo pemirsa semuanya. Mbak Deni, Mbak Ismail lagi apa kondangan. Ke buah pemirsa. Iki mabar ditonjok, ditori sego. Terus bareng ngono Mbak Deni iki apa ndang buah. Wayah buat duit. Buat duit aku ki gak roh. Jadi ini buat YouTuber murah, Mbak. Tapi sedikit YouTuber. Sedikit YouTuber tok aku yo. Komet rasane. Ya, apa nah, bareng mbok-mboke munyo ya? Ora rombonge. Wong iki sing disuruh. Dilukno sapa? Dilukno basa. Angger ngatong wae kek nomo. Ayo Pak Nana. Apa yang ngene mbok-mboke munyo dhisik di pesan bareng ya ambil ini. Wong e randi baturen. Baturan. Kayak barungan. Mentang-mentang Alisia anyar dibuli ya. Kaya gundul. Ya iki mbok buli apa neh kaya barungan. Siap. Enggak apa-apa. Mbak Dini sen coklat ta aja ireng. Nganu ki. Ireng ndek senane ireng. Pintu bakule sing anu. Saya tak budal. Ayo masak cantik, Len. Masak cantik, ndek cantik ndek dua tok. Iki guys, terus teko nggone mboke si Monyo lagi wedaan wong ya. Mati nganu, guys. Dijaga-jaga. Mbok amat ki aku ngene. Ora roh wong rungroh batinku pe takon moto sik. Iki yo wis angene. Ayo udah nggak karuan budal bareng mesisan mau enak ora yo acarane bareng yo urung gambare wong ya engko paling nek wis roh walah yo lagi ayo tok nek pas prake ya pas buah mesa nek ra buah ya di ambur adu yo koyo ira opo ke dan ira dan nek ngerti wong mosokan anung tinggal sok gaul-gaul bae. Anu ngene iki mau yo anak-anak ditinggal sasa melok ben meceng ben payung meh mbak Dini. Astaga melok. Seluruh kok. Ini meloke enggak. Wes, apa dulu ya. Ben wonge ben masak ngene. Tak syutingi pokoke. Ya kudungan Mbak E. Iki jenenge sapa anak? Kek gak meloknya. Hei. Oh, gak ikut. Melok piye? Nah, apa melok sunat mesisan maksudku ku ning kono. Joko. Ditanggapno Mbak Deni barungan. Barungan? Kok ora pek. Iya. Tenang. Hae. Kok kok tawake mal. Lah iya. Endi, Mbak? Oke sing iki warnane apa kuning omahe? Omahe warna-warni, guys. Ana kuning, ana ijo, ana biru, ana ndok asin. Dok ceplok. Kok gak ngeri. Nah, jadi kita maju rene. Gak yo, ketane. Ketane ngono kuwi. Apa sih? Omamu kuwi. Nang iki lho, sing tengah kuwi. Gak yo, kuwi lho nek dhuwure tambahan iki lho. Lah iya, dhuwure tambahan tok tapi. Lah maune piye? Aku yo pangkli. Jare mak maju le. Omah li pake maju. Mosok mak aku. Ketek kae ning kono yo tengah iki. Iki lho nek tambahan iki. Kae dhuwure yo dhewe. Oh. Dikeki poni. Yo. Tak yo apa ngene. Eh, Rece. Guys, pulang. Eh, ayo kita budal. Jangan jajal. Tapi nem teh ayu kok ogak kok alah. Nah. Era kaya Mbah Kaji. Lho. Wes ayu era. Jadi pino wedok ayu Mbak Deni mosok ganteng ngene. Jos ayune nek pas metu tok. Yo lan ngene iki. Delok mangan enak. Gawakno di suwongkol wong ki kok. Gawakno gawakno. Gawakno panganan. Gawakno panganan jere. Ya aku nggawa tas kok nyo. Mau digadah ya nyo ya. Sarung adus. Hai guys, mbok emonyo ning ngarep. Takon dhisik deh. Dalanane ape arah. Ana poli. Leruk kena terarang segelungan lah ya, jangan matane. Rame kali iki. Rame guys. Arah gone maknyak biring ya. Iya. YouTuber-YouTuber cepu akeh ya. Iya, apa neh ning Jawa iki malah ngawri ambek merah malah ning Jawa ya. Iya. Kita gaskan guys, mangan sego. Iwak. Mangan sego iwak jadi Mbak Deni. Buah. Mbak Deni enggak masak apa-apa. Mangan enak iki. Mangane mangane nggone buahan. Melok nuku lho Mbak pasar nang nduwe. Nduwe dhuwit.
Nanti malah rane abene iki ya, begawe ora. Enak ketoprake jenenge ya. Sesuk tapi ya, ketoprake sesuk, guys. Kan mateni pemenani pemasalone yo. Pripun? Nggih, nggih. Lah niki nyange malah cantik. Yo sesuk nggih delok. Sesuk delok ora. Mumpung niki anu nggih. Oh, buah guys. Sik. Iya. Lucet to. Wes. Nek ngene cantik-cantik guys. Mari. Mau nak guling aku. Sore rane. Monggo rae jam piro, Mbak? Kan sesuk durung toprak. Jam piro? Nggih, matur suwun. Jam pinten ketoprake? Jam 10 ya. Oh, jam 10. Jam 10 jam 11. Nggih, sesuk ready lho ya. Monggo tujuh. Monggo tujuh mboten usah sungkan-sungkan. Iki jajane. Garingan nggih purun nek Bu. Guyon guys, biasanya yo ngene iki nek kene. Pokoke tanggane dhewe. Maknya ampun endi? Maknyae kurpe nih. Apa paling besok. Londot wis. Iya. Sambut. Panane rambut sutno mang. Wis tak diringkesi mbek wong. Oh kuwi. Carane penyajiane. Sapa sing pengen iki ngiler. Cantik koyo aku. Iya, gelem-lem dhewe. Ki jenang pemirsa. Ya. Jenenge ayu. Mantap, sapa pengen? Kembali. Ndang mumpung gawe tas. Ini ki apa? Wis wae. Santap cakem iki. Wong kok kuwi jenenge ngono. Tamu kok gregas kok. Apa tuh? Kembang tebu review. Review, review kembang tebu di pemirsa. Ayu diadai koyo ngene iki. Koyo Mbak Eta. Besok pengen nambah nanggap toprak ya, besok delok orang. Tapi ya. Tamu pertama, berkakas. Nanti nama Arif-Arif. Oke sih. Kalau lana yang ini ya. Berkatan. Ya baper ambil minuman. Mbak Amira jenisnya. Atau satu loyo. Oh cek lisa. Asyik mana? Ayu mending kayak artis. Sepatu ini Amel. Apa ya? Ini berkat. Tak buka na, kok yo moh tiga i roti. Bocah saya kiki roti moh rapa tu tu yang meneta. Orang gumun. Lah tak jenguk si aku. Si sepi gimang. Kono, kau tak kaya sepatu ne Amel pemirsa. Dengan tinggu mau tinggu kaya senam tak iba. Tinggu senam tak. Lah, saya tu dua pelak yo segede. Jaja rasa pun korana. Oh, tiga iba ferak gelem. Orang payu, cak saya kira anak senggelo. Jajal dipakai sedeng korang. Nih, Mbak, peraknya 5 tahun. Sok Juni. Oh, kau kan lagi angkat ne? Kurang enak pak 5 yo. Apa dijual nor rosok ya, Pra? Oh, aku yang peran deponan perak cantik ya. Kau tiga senam kok ira, kak ira? Kau dan Bogo. Ya, lah, andele, ya, Allah, ya, Allah. Sombenae. Sombenae ibu. Sing ireng wis gak sedenge? Eh? Sing ireng? Iya. Gak sing omah. Oh, genten cilik, genten ana dapin ya. Heeh. Ana dapin ya? Ana dapin. Dapin jajan-jajan. Bisa. Sing ke sekolah, Nduk. Iya, Le. Sing kene. Lah, kemang lewat di, Mbak? Aku lewat tengah. Oh. Kae, cacah kodho numpak sepedan. Oh, kalau pemirsa ora gegedean pas kuwi. Lho. Lebokno le, sik lembok lebokno kok. Gile dilebokno. Lah iki cek londok ta iki. Heh. Lah sing kuwi critane, tuku kecilien. Seneng.
seneng sing pink. Cah cilik iki ora regane lah. Ya, nasi go meceng esok. Oh, nyanyi ra kaprah. Apa, Dang? Oh. Ayo, ayo. Dang, kutulanan. Terus ayo. Gagrakan apa kae lho. Ngene iki pembersihan ning sore hari semene iki. Kenapa lho, Mbak? Ki sing duwe gawe Amira, guys, aku kok dene. Tak kene. Kene lho mesti tandur iki. Terayo ngene iki kok gagrakane. Ayo, Mbak, tandur tutup, Mbak, serak magrib. Wes ngono pemirsa ya, sebuah ngono ki ae. Pemirsa, wes selalu nyopot Mbak Deni. Nggih, saran masukan wes delok terus kontene Mbak Deni Mbak Isma. Kesibukan sehari-hari ini Mbak Deni Mbak Isma. Ya sing ngene iki, wes matur nuwun ki mau lagi ngerti Mbak e sing ewah mang ternyata Mbak Amira. Wonge gelung. Saya lagi ngerti ki mau ora kenal. Ya alhamdulillah wis dikek penoto ya Mbak Deni kono. Sopo ae sing dikek penoto ataupun undangan tetep budal Mbak ya. Enggak ora iso budal pas ibu koyo ning gone Mas Arif ngono kae. Wes ana pemirsa ki magrib, nenek klerak-klerone Mbak Deni dan Mbak Isma iki super sehat. Wes terima kasih banyak sing like, comment and subscribe. Baleni terus denku. Tak dengar harus kene tambalan. Amin. Amin. Mbak Deni dan Mbak Isma pamit. Kita ala ketara. Dadi awake aja sampe ngarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup.